sira sangtuk ing arum dene mamanis ambal bermering kang cepo menika anak Prabu sampun kundhut dhateng kraton daya-daya pun bapa Cemadong dawuh kados pundi anggen paduka anak Prabu Ngupati Sekardiwarna menapa sampun angsal damel nggih anak Prabu nggih paman patih ento pangestu sampeyan kula pun kelakon boyong kembang Dewarta saking tanganing Kakang Daneswara kanthi kula bergadah kembang Dewarta padha karo kula pun ngregem patining Rama sak munyuk-munyuke man inggih nggih anak Prabu nderek bingah so syukur dene Kang Raka Bathara Daneswara sabiyantu dhateng anak Prabu ketitik karsa maringaken Sekardiwarna dhateng paduka anak Prabu diwenehke pripun angsal paniki kula rewangi adu otot kalih Kakang Daneswara ampun bak pangeh kula angsal damel ngaten nggih sampeyan rasa mikir entuk kula kembang niki mawi cara pripun sing baku kula pun entuk gawe inggih nggih anak Prabu kepara kula titip kembang niki sampeyan simpen nggih paman mang simpen sing primpen ampun to sing menungso napa buta godhong kayu mawon pisan ora kena ngerti yen sampeyan kulitipi kembang Dewarna niki mekaten nggih mila kembang niki sampeyan gawa teng kepatihan mriku sabab yen kula sing gawa mesti konangan kalih Rama sawadya balane jalaran wedhus Gunawan mesti kandha kalih Rama yen kula gawa Dewarna inggih nggih kanthi awarating manah nggih ngestoaken paduka anak Prabu kemarengipun bapa nyuwun Sekarso badhe kula wangsul dhumateng kepatihan monggo sanantama mawon jangkang sing langit kelap-kelap atom lerikin sanging samawet tandrum sabarang kau tulu ukir moyak naik gandeng sampun nampi Sekardiwarna nggih keparengipun bapa nyuwun pamit wangsul dhateng Purwadikaran nggih duga-duga digawa ngati-ati aja nganti lali wanti-wanti weling kula kembang niki sampun ngantos kical iki kanthi kembang niki ilang niku sami kalian paman patih kelangan nyawa mudeng inggih nggih mugi-mugi pun Bapak pinter nyingitaken Sekar menika anak Prabu parengipun Bapak nyuwun pamit wangsul dhateng kepatihan tuli badhe nyimen Sekardiwarna menika anak Prabu mongso bar mulai sampeyan ngreksa paman patih
Mutuku bocah bagus Megananda sumusul marang lakune kengeyang ana apa nggih. Eyang Patih. Kula sanget welas dhumateng Eyang Patih. Sampun sepuh kadawan ngasta Sekar Dewarta kadawan nyimpen. Ing menika Gandeng Rama sampun paring dawuh icaling Sekar sami kali canyawanipun Eyang Patih. Mbok inggih Eyang keparma Sekar klebetanipun kemawon kula ing tasih mudha tasih jangkep ingetan kula Eyang. Wis nggih Raja. Sing nampa dawuh iki pun Eyang mung kalinari bejaning uripku ya nggih. Yen pancen Gusti sing paringake aku sih momong marang anak putu tak kira ora bakal kewan aku nyimpen kembang Dewarna. Waduh Eyang Patih paduka menika sepuh sampun lalen. Wis nggih wis dongakno muga-muga aku aja nganti kelendran nggonku nyimpen kembang Dewarna. Oh inggih Eyang ngatos-atos dongamu kang tak jaluk nggih. Kentonging Palwapindo wangsiting kakung karagan panjrah sabdaning sapa kakuluruk asahuran samono panmeh rahino meko pangkaton sumirat wetahan soroting haruno lerene traning sariraku lumampah wirandungan Sang Patih Prahasta semedya kundur marang dalem latihan Purwadikaran siniget kang lumampah gendho kang minus emake datang kadya wonten ing dalem kapatihan nenggih Sang Nyai Patih pintak lenggah ketingal swara bang-bang wetan manungsa ngomong ngosek kewala
fajar wulan ing ratri taranggana tanweten sumewa kang kawrayan hamung beninging cipta cahya yang rawing anedeng dadari sumeblak padhang kiblating paningal tiponton sang saya katon manising ulak seming Hyang Candra Cinandra ayah Surya kenya remaja kang tinari krama hima-himando sami sumiri kaya-kaya dakli semring sang ratu ning dalu terus narata sorot gumancumu biar dinelar indinging Cakrawala gunung-gunung datang ngawe lelengkai kaya dinambar hanggal binabar jajar-jarut kediting langit pindolo ngidan rinenggo roning kayaning pating garembel gegerombolan ules milis tiyangah pinulas timbang ngargaing niku wonten kasatring sakalenggung endah yasaning Sarega Prabu Sumeli awaston dalem patianing Purwa dikaran tenging bandhapi wonten manuk antara dina kejuwitaning kepatian aning menika garawaning Pati Prahasta sesilih Dewi Suweni pinarak lenggah sineba sanggih para mban ing bates angan tumantu ditemuipun Pati Prahasta kaiden marang kang hanyipta jagat ketika sampun keparang rawuh kondur marang ingkang saten para dikarengi Pati Prahasta manjing ing pendhapi kadodo sang Dewi Suweni sidra nyembah sesedokan anglengaken dhateng kang Raka Pati Prahasta mes semeng pardaya sang Pati Prahasta muningani dhateng kang Garo Dewi Suweni ingkang tuhu bekti dhateng kakung teka mangkono wijining atur sang Dewi Suweni kunjuk dhateng Raka Pati Prahasta sira sang tuhing ngarep manulis hamba leber meringkang cipta sumrambah weh prengki premosok yas manepung
niyah ning talaga kadilangit mambantang pasulan upamamnika wintang tuliwa kusumaya semawur lumrap wekang sekar kadijalada menika Raden Patih sampun kundur. Iya Yai Dewi Suweni pun kakang wis kundur nggone Sibono Karaton Ngalengka Nyai. Kula nuwun sewu teka ing mestaka paduka ketingal wonten sorot anelai menika sorotipun menapa Raden? Sumurupa Nyai iki soroting kembang Dewaretna. Kembang iki saka anak Prabu Rahwana dititipake marang pun kakang supaya disingitake utawa dipapanake ana ing dalem kepatihan Purwadikaran pamrih karepen ora disumurupi sapa wae jalaran kembang iki saka adoh pinanggani yaiku saka ing Kayangan Puspawedhar. Nuwun sewu Raden Patih. Sabab menapa mboten dipun papanaken wonten Keraton Ngalengka kemawon to Raden? Keraton Ngalengka akeh kang padha saba. Kaya ta para putrane anak Prabu Rahwana. Monggo yen para putra weruh kembang kang endahe ora ana sing madani. Ora urung kewetu tembunge bakal nyuwun kembang iki. Monggo anak Prabu wis paring dawuh. Sapa wae ora kena nyemurupi kembang iki. Sakliyane pun kakang lawan Sira Yai Suweni. Mekaten Raden. Iya. Gandeng bab nggon nyimpen kuwi luwih parapet wong wadon tinimbang wong lanang. Mula Nyai pun kakang titip kembang iki tumuli singitna marang papan kang ndelik klebu aku dhewe aja nganti nyemurpi nggonmu nyingitake Nyai. Miwat langening kalang nyewan kelar pandang muncar dina menika koneng surem sorote padang kasolan pajaring purnameng kekono dasare mungsa katiga dimohana winging ujung ancala nulingging ngestakaken dawuh mugi enggal dipun paringaken Raden. Mara tampanono pun kakang bakal manjing marang pamelengan nuhun jiban manembah marang Pangeran Yayi ngestakaken dawuh Raden. Ngemben kula wonten dawuh lan bocah ngemben kula wonten dawuh aku wis ngasta kembang Dewaretna wis tak anggo cundhuk ora bakal tak papanke marang papan liya
aja nganti kembang pisah lawan aku mau bakat tak nggo cunduk ing selawase piye. Oh inggih semangga Gusti Putri. Wanti-wanculingku marang sira sekloro. Aja nganti bab iki kawruang dening liyane sira wong loro iki. Sabab iki gawat Nyai. Oh inggih kula badhe kendel boten badhe sabawa dumateng tiyang sanes. Nggih kula iki badhe nderek ngreksa Gusti Putri. Sampun ngantos kawuningan dhateng sanes. Aku bakal manjing ing papreman piyemban. Monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Mangku sang tiah upama Bambang Pujadewa iki wis teka laladan negara Ngalengka. Inggih Kyai. Gandeng sira iku darbe kaluwihan nggon pangganda. Mara coba empakno panggandanmu wektu iki kembange ana ning endi? Ngestakaken dawuh Kyai. Kadang padha waranten becik. Desa hangun demo haris. Kyai Semar piye Pujadewa? Sareng kula mata aji penggandan sekaripun mapan ing sisih lerwetan nika Kyai. Mapan ing sisih lerwetan kae. Nulinggih kaluhuran. Kae jenenge kasatriyan Purwadikaran. Kuwi daleme Raden Patih Prahasta. Yen ngono sira kudu bisa manji kedaton kasatriyan kono. Ya mung kudu ngati-ati Pujadewa. Lakumu aja nganti disemurupi marang sapa wae. Mekaten iya nggih. Supados mboten kesumerepan tiyang sanes. Kedah kados pundi kula pasrah dumateng Paduka Kyai. Mengkono inggih ya. Gandeng pager betenge dhuwur kudu diwiradati. Ayo tutna sak lakuku. Monggo Kyai.
yen melumpat tangeh kowe bakal tekan. Inggih Kiai. Wah, nganggo cara apa iki, Truk? Lah iya iki terus piye iki? Monggo nek metu lawang kono wong sing jaga pirang-pirang. Kok mlibate wong liya, wah, ketok gulune tenang ya, Gong. Lah iya iki malah kebetan dalan iki, Truk. Ha iya. Wis aja padha kuwatir. Moga Gusti ngijabahi. Tak grayang betengi mendhako dina iki. Kiai piye mawi menapa kok lajeng mendhak betengipun mung tak grayang nganggo tanganku. Wah, jan melok tenan Bapak iki. Wah, tangane ora pati apik ning kok nek nggo grayang kok jan sekti men. Wah, mulya sibu ya moh pisah karo Bapak ya. Wis ngerti dayane grayangane tangane Bapak. Iya. Mula jodoh nyepeleke wong tuwa ya. Wong tuwa kuwi Allah katon. Aja do ngenyek karo wong gerang. Mboten Pak? Jan. Ora nyana Bapak wis saiki jan metu dayane. Aku ora ilang di Bapak ngene iki, Pak. Matur sembah nuwun. Anu Pak mbok njaluk tulung nyang omah wae kae grayangan bendang ambur arep tak ganti, Pak. Ora sah. Iki ora kena dienggo guyon. Kene ora jan penting ora bakal tak tindakake. Gandeng iki wigati mula kudu tak tindakake. Dadi kalau mangsa kudu aku ngetokke karo katiasanku. Ning ya mung kala-kala. Aku nek kerep ditokke katiasane malah ngabar. Aja kerep-kerep metu, Pak, wis. Nek perlu wae ditokke. Ha iya. Iki barang hujan aja kesuwen. Ayo ndang mlebu kono. Nyuwun pangestu kek sing ati-ati ya, nggih. Kene sadurunge kowe mlebu menyang kedaton, kowe arep tak paringi sumbaga dhisik. Dipun sumbaga iya. Dayane sumbaga saka aku, sawara kowe mesti gandrunge, mesti kepencute. Nek wong lanang metu welas asihe. Ngestokaken dawuh. Kene. Tak paringi sumbaga karepen kowe iki ditresnani wong akeh. Nuwun inggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ora panah hati Nabi dunia sana. Saku jagat kok. Kuwi permulaan cerewet. Wis ngantos teles. Sing apa ya teles ngono kuwi? Nek teles ora apik. Nggih, wis kono mangkat to. Nuwun pangestu ya sing ati-ati ya. Nggih. Kudu bisa mboyong kembange ya, Gus. Inggih. Apa njuk sumbaga, Pak? Nggo apa? Bojoku ben ora muring karo aku. Aku iki seprene aku karo wedok ora dilurui kok, Pak. Lah sebabnya apa? Nggo. Iki lagi preli nang dine bojoku orang lurui aku kok, Pak. Nek aku kerep mangkat kae karo bojoku ya diladeni apa-apa ya ditari. Bareng preli mang dina ditari kok ora iki. Slumun selamat wis mangkat. Oh nggih, matur nuwun. Waduh. Bapak mandi capek. Ya aja mban cindhe to mo. Anake diparingi kabeh. Kowe yo njaluk sembako. Iya no. Nderek ndoro nek ra disumbagani aku ora tresnani wong. Iya kene. Kok kental meni. Kuwi metu kentelan iki ya. Duh. Nganti pliket. Kowe malah mandi. Cerewet bocah iki. Matur nuwun, muga-muga entuk gawe.
Aku, Pak. Ora nek kowe ora. Baca ngono ta, Pak, Pak. Kowe iki njaluk disumbangati dienggo apa? Aku arep mulih ngetan. Supaya bojoku ora pisah karo aku piye ngono. Ndang mangkat toh, kok ndak celak mulih betenge. Ora, aku njaluk sik to, Pak. Aku kaya ngono. Ora. Kowe ora sah. Ndang mangkat toh kuwi barang pujan. Kok ndak mulih meneh. Ora. Nek perlu ya aku ngrayang bapakne to. Pak, mbok tulung to, Pak. Tulung to, Pak. Ora. Lah wis, piye kuwi? Kowe kudu keri. Keri nuwun. Ora iso kowe bakal tekan kedaton. Deloken. Pak. Batene dhuwurnya Pak. Grayangan, Pak. Aku ngrayang wong sepisan. Pindho ora dadi. Mung pisan kuwi. Mula ya aja suwe-suwe kuwi. Duh, piye iki? Wah. Gek beteng wis pulih dhuwur neh. Truk, tulung truk. Aku ncalono tali, Truk. Ora kenen tali kok. Memisake aku to, Truk. Rombongan do melu kok aku keri dhewe. Aku ya rombonganmu lho, Truk. Wah, Bagong wis marake. Oh, iki ning urung-urung banyu lho, Kang. Ning urung-urung banyu iki lho. Piye? Kowe metu nggon urung-urung iki lho. Lho iki lho, urung-urung lho iki lho. Wis metu wong ini. Wis kuwi. Ah, jan. Petro karo sedulur ya mikir tenan tibake. Ayo dicoba. Nek sedeng bacut sesak Bali. Oh iya. Piye, Kang? Sedeng, Bro. Ah, syukur wah bejamu. Ayo entar mangat. Iya wah. Tuh sedeng. Bacut, Kang. Iya, lho. Wah, lah ayo. Ayo terus, Kang. Ayo. Terus. Piye? Iki piye, Terus? Lho, piye ta? Ndak sih mlebu bokong ora mlebu iki. Oh, gegeden bokong kuwi. Lah iki piye? Nek sesak Bali. Bali ora iso iki, Terus. Piye iki? Bacut ora iso Bali ora iso. Oh, mah dienggo sumpel kono, Bang iki. Terus no, piye iki, Terus? Aku malah rekoso iki. Gong, iki wanci bangun lho. Iki nek tungguk-tungguk do mlaku weruh eneng bokong ning ngono dipapres pedang ilang. Waduh. Wah, Bagong ampuh. Wah, duwe aji sekarang jinggo. Sekarang jinggo matamu iki. Oh, pindah beset kok sekarang jinggo. Oh, malah melowek. Wah, kelangan kulit bokong.
sunya tengah kulum lengeng arum tungkara sang Brahmana tandindah swarane madu kranta manut kembang rarap ning rimang priyaning kanggo maroma sangga jaya gantro Piyeng Ben kula wonten dawuh iki teko nom-noman bagus temen katon cahya sumono sasat bisa madangi pasaryan kene Piyeng Ben inggih batur Pak satya kok baguse kaya dewa darat ya Nduk iya nggawe ngon-ngon telu padake ngon-ngon awake dhewe Truk ora oleh ditoke dhewe kaya kepis ngono aran wong kaya ngon-ngon dipun dangu mawon Ndara Putri iya Piyeng bocah bagus mara ngaku sira iku sapa nun inggih Sang Dewi kula saking laladan Pradikaran mriki nami kula Bambang Kujadewa Sang Dewi lajeng paduka menika sinten aku garwaning Raden Pantih Prasta sesilihku Dewi Suweni Sang Dewi Suweni kepara nyata wayah dudu wayah sira manji kedatolan jumujuk ing pasaranku iki apa sira ora konangan karo pawongan kepatian kene Pujadewa inggih Sang Dewi setunggal kemawon boten wonten ingkang nguningani lampah kula Kusuma Dewi Patobat yen ngono pancen pinasti dening Gusti sira ditemokke karo aku wong bagus menika Gusti Patih Prasta wonten pundi Raden Patih lagi manungku puja brata manembah marang pangeran ing Sangkar Palanggatan sampun meh para enjang teka dereng purna anggen panembah Sang Dewi pancen mengkono ing saben dinane kok wong bagus Raden Patih Persasat wis ora nate kumpul karo aku jarakan ngrumangsane wis sepuh wong bagus mekaten kepara nyata patobat kok saya nyedak ya kamu mbuh sajake kok PDKT apa wis greng apa ini ya mbuh wis sajake wis suwe ora kambah kaya dalan kok ora kambah lha kuwi mau wis ngandhake nek jare sing lanang wis sepuh sira sapa-apa Bang sajake ya kaya aku gulane dhuwur kuwi sapa Raden Patih Sang Dewi menawi mekaten kula nyuwun pamit badhe medal saking pasaryan mriki awit kula wajrih kaselak konangan dhumateng para mban sanesipun Sang Dewi para mban wis padha momong marang aku ngerti marang gelagatku iki mban sing tak percaya kabeh ora bakal ngandhakake lelakon kang tak lakoni sampun kuwatos Gus kula menika ngreksa kalih Ndara Putri saged nyimpen wadosipun Ndara Putri nggih ampun kuwatos Yung apa sing dhuwur kae kok plirak-plirik karo aku iki Yung Gam apa kira-kira piye Gam kae kira-kira aku ngatasi ora Gam ngatasi kena untune ketok kabeh ngono kok. Mas. Lah iya. Lah jan gingsul kok kabeh. Mas. Kuwi merongos ora gingsul. Ora iso bedake. Mengko dhisik Bambang Pujadewa aja daya-daya sira metu saka kedaton kene.
wis tak kandhake mau ngarep yen iki ora kersaning pangeran Moka bisa manji raton ketemu karo aku wong bagus dadi cetani sira diutus dening pangeran supaya bisa nambani kangenku marang priya Pujadewa. Oh tenan to kangen iya kangen karo wong lanang iya pancen bapak elok tenan sumbagane mandi tenan lah iya aku dipelera iki sing tuwek wis ora jalan gong kari mudare ngono tak mletoki aku nek di petingan liya petingan apa mari ujure ngalor kok petingan duh Gusti nyuwun kiyat Gusti kok ndak tak sambat ngono apa patopat rasa sambat Raden wong bagus ayo aku tambah nono kangenku ya wong bagus. Raden Ayu dosa menapa ingkang kula sandang menawi kula badhe wani bergonjak dhumateng Raden Ayu sira ora dosa jalaran bisa nulungi marang aku jroning aku wis sepi rasaku kaya ngene iki kanthi sira wis mekono kene rasaku kaya urip ing jaman anyar meneh Pujadewa ning kok sok baline yen nganti sira ora bisa nambani kangenku mergo pengin nindakake satataning piyalan wanodya selawasmu bakal nyangga dosa kang tanpa ana pangapurane Pujadewa tobat satria kok bagus e kaya teor mangke rumiyin panjenengan menika garwa patih wong wis dikandhake Raden Patih ora iso apa-apa kok wong nyandak ngene kok ndak sampun ngados ngaten to ora yen ora ya wis lengen iki tak candhaki batobat astane kok halus banget batobat bagus e kok kaya wis trep yen nyanding karo aku lewet ya ngenclek kae ya truk kangen suwet sira diambah ya sing wedok ya ayu mesti ya pilih iki timbang karo sing lanang mulih nang ya mengongoh ngono ya buta iki bagus lah ya iki stawuruh karo suweni lho iki karo lah ya ning stawuruh iki aku ning endi metesih yang ini iki iki ya ngangeni Gong iki disetel radio ya Gong cangkemmu jaganen aku iki mengandhake kok jago kae ayo Raden selak ora kuat atiku ya mancing ka permangkene aku tambah nono kangenku ya Raden mangke rumiyin mang ora sandak ngenteni apa ya manji kedaton kene wah piye iki iki sing gawe masalah malah Bapak Semar kok bengi iki ora disumbagane ora ngene iki lho dadine dene sumbaga kok terus nganti sing wedok anting mentel ngono sampeyan sinten Mas Gareng oh Kang Gayeng gareng kok gayeng kula randa lho rada karepmu prawan karepmu Kang Gayeng ampun ngino kali kula nggih Kang Gayeng sike ngopo kari jengkangke kok kan polah kowe yo ngapura sekali modare kok tak ampun ngoten lho Kang Gayeng kula niki tuwa nika tuwa bondo lho yen sampean gelem ngrabi kula omah loji kari ngenggoni jaran teji kari numpaki jam tangan kari ngenggo kendaraan kari numpak piye Reng lah ning ngene ya karuwane ning iki ya yes iki ya sing
ora rabi wong ya rabi bondo aningah kang mudhara ati ya oh mabuk ini elek garing bareng capeng jan kaya porong teko wis teko pripun Kang Gayeng ya kula nggih pun kangen lho Kang Gayeng kula nggih pun kangen lho Kang Gayeng sampeyan nambani kangen niku lho Kang Gayeng gatel aku wis ora iso apa-apa kok nambani piye mengke tak saged nek kalih kula bisa ngopo kuwi Dik pun to kula niki telaten kok Kang Gayeng mengke kula mimi indok kuwi sak pitike diuntal ora apa-apa ndok dak ning saestu pun to sawah kula pinten-pinten hektar mangpek sampeyan iso nambani kangen kula saestu Kang Gayeng Kang Gayeng wis iki to Deng niat iso rabi loji ngono prarabi wong rabi loji ngene monggo Kang Gayeng ayo tak turuti ya muga-muga Gusti ngijabahi memoga aku gembrekah maneh aku nggih Kang Gayeng iya kula digendong no mlaku dhewe wis tuwek kok gendongan ora ngoten digendong no aku digendong no alah wis tak digendong wis ora gendong-gendong wong gendong sepeda motor ora apik to iya monggo Kang Gayeng ayo kene tak turuti aduh iki aja milih bandam ora sudi aku kene sikile kene nggih iki begagah kok begini pas dipeng piye iki begagah ati nggih pun lah iya enak ngono lho nggih Kang Gayeng iki apa kok kelet iki apa iki oh niki wau kenging Alteco oh alah lah kok di Alteco iki piye lah menguyuh mawon ora karuan wis ora karuan wis nggawa kepis wah jan garing elok tenan ini wah wis apik ya nggo tombo ngantuk timbang ora enek wah nek iki ya rada urup iki wah pawahne entuk anuju ketujuh adalah anuju ing karsa ketujuh ing karsa aduh jeneng wis apa Siti kamar mandi waduh bener aku den bagus WC waduh wis tunggal wis anggon rasah lunga nyang ndi wis nggih dadi bojoku ya nggih piye kowe Gong ora aku wis trimo aku kelingan bojoku aku setia karo wong wedok to kowe tak gampang gandrungan aku ya aku wis mbok eno nek aku ora wis kono badhok kang dhewe wah ade kaya apa ade kaya kewan badhok aduh ya kowe dadi bojo gelem to burun aduh nek aku wis duwe anak lho mboten napa-napa kula niki momong anak kula nggih saged aduh jan syukur aduh jan wah untune jan wis mengingit dikei emas kabeh untune nggih mengki yen sampean kekirangan iki mang tetel mangdel iya wah jan iki ora miji timun muji duren iki kaya gedhi-gedhi iki ngrenteng ati kaya petik enggak mas enggak yo enggak